celana MDL ya kan. Eh, dek jemit. Bocahnya lega apa no? Cepat takonan. Dek. Speaker sapa nih guru ini? Kerti apa ini sapa? Wah, apa itu? Ayo, Larsi. Ora tobat, kobong tenang. Itu bikin nambah ini. Gila ini kaki ya. Apa TK sih, Banter? Oh, jadi lagi nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini singgung lolo kesetannya full langsung tak setrum tingkat tinggi pemirsa sedang mati Gusti kula nyuwun setrum tingkat tinggi saking sisi panjang dan menyetrum demit penyakit santet yang segabar mati demit kowe. Ki gamak geger gamak kris. Langsung tak. Jep. Metu. Ayo demite pola. Full. Ben teman-teman polae. Langsung tak cas jadi hobo celup patokan kula ning duwit mati kowe jadi hobo cas celup patokan cas anak MDL ya kan. Eh, dek. Bocahnya lega apa no? Cepat takonan. Siapa no bocah wes? Siapa no? Digawe apa? Cepat oke, gasah dia. Dibikin apa toh? Mati. Kowe mati. Digawe apa? Betah di rumah. Iya, Pak. Enggak betah di rumah. Tapi nek sadar itu betah iki anu betah. Ya tadi iki mboten betah to. Panas tuh. Ngono. Mboten nyaman kok. Belum akeh kok, Mbak. Kira belum. Temannya ribuan. Dukunya berapa dukunya? Dua. Dukunya dua. Dari mana dukunya? Dari mana? Bau. Apa? Bau. Bau. Diri. Dekat rumah, Pak. Dekat rumah. Iya. Dekat rumah dukunya. Sama dari mana? Dari Pekalongan. Pekalongan. Aduh. Pekalongan Jepara. Iya. Wis berapa kon dia wong? Kon 5 tahun. Kira-kira tapi semakin lemas terutama apa kondisi jasmani itu terganggu. Kok enggak bisa keluar kenapa ya? Kenapa? Eh, umpama aku seneng karo bangsane demit gunung aku tak mencintamu di malaku ya. Heh. Mau demit kok gak pernah jatuh cinta tak? Tugas demit apa tak? Ganggu menungso gak lapa kok senang ganggu menungso kamu? Apa masalahnya? Dikongkong ya. Diupaya apa kamu? Diupaya apa? Gede ayam.
Siapa namanya? Gak boleh ngomong. Aku dipateni. Dibakar ngono. Kalau dukune? Iya. Dukune sakti. Ora sih. Biasa to. Dukune biasa. Punya pusaka apa dukune? Apanya rumah? Yang Pekalongan apanya rumah? Met. Aku biar Allah cinta ini. Biar kita agak karang. Oke. Mana bagus? Aku rasa bagus ya. Iya. Aku rasa tua. Cek gini lah Met, biar melah aku ngaji nih kene babi. Masalahnya apa? Jago. Masalahnya apa? Mau ngomong karo awakmu. Apa masalahnya toh kok ganggu? Apa masalahnya? Apa masalah apa? Apa? Kowe kok ganggu bocah iki masalah apa jarene? Ya menak cepetan iku nang mbelek muleh nang gone. Kok kan muleh ning gone? Iya. Sing ngangkat kuwi sapa? Wong lanang. Siapa siapa? Wang Ida. Sejarah ini kalau ada yang ngawalnya cuma sak gemong yang mau tanya Mugre, adikmu, adikmu ngomong yang menang jadinya orang gini mau jika yang pergi ngomong apa orang gini, ngomong yang gini atau apa yang gini kita kan bersaudara harus jelas ngomongnya gitu loh dia tinggalin ngomongnya dari jika yang ngerti ya tapi kan saya gak merasa salah, gak pernah salah iya, ngomongnya ngomongnya yang ini ngomongnya demit ini halo pemirsa, aku lo ngomong karo demit gak karo manusane ngene iki jane ora oleh. Berubah aku pengen gal karo demit iki kita ajak saudara. Aku izin dengan demit iki ya. Karena bojomu ora. Demit kan matur ke apa sih, Pak? Eh, ndang ngomong dhewe iki umpama kowe metu syaratte apa? Enak to. Iku pula ajine kene ya. Aku tak magu marang Gusti Allah. Aku ora ora sing ngaji. Ini bojo iki ngaji tak godho to. Awakmu tak gawe ngaji ben bening atimu. Aku ora sudi. Kowe pengen neraka to ndang. Nerakane minyak ndap, ndang oleh wani. Loh. Sir. Delok. Wedi gak kowe? Delok. Kobong kowe to. Ampun ora kowe. Allahumma jirna minana Allahumma jirna minana tak buka sir dangau tak dilengar rokoknya mubeng klak mubeng ya pak mubeng kalau tak matuh orang Gusti Allah kayak ben dibong ini ngerokok lho ngerokok dunia ngerokok akhir sing ning dunia ben mubeng apa tak eleng nih mubeng
tugasmu ini ngabekti marah Gusti Allah. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Ki mumpung guru ngebeng awak tak takoni. Kowe tobat apa ora? Iya, aku tobat. Enggak sama ning ganti ngene semana. Belum kabeh celuk rene. Belum kabeh celuk rene. Kabeh rene. Bolehmu korene kabeh. Kon tobat rene celuk celuk sik celuk celuk. Sing didokok didokokno gegon. Kabeh celuk kok celuk. Sing didokokno gegon ku jupuk kabeh. Wes kabeh menawang. Dipai kabeh sing awakku jupuk kabeh. Cuma kita apa ya? Sama begitu barang. Sila tangan ini, tangan. Ini. Tenang kamu tangan. Tidak tangan tu tidak. Ngaji nih tangan tu he. Loron ya kang. Geger. Speaker siapa nih beri? Ini apa ini siapa? Geger. Apa bisa pak itu? Ayo. Larsi. Ora tobat kobong tenang. Iki dhuwite nambeni. Bilangi kabeh yo. Ayo bareng-bareng maca syahadat. Asyhadu. Asyhadu. Allah. Allah. Ilaha. Ilallah. Ilallah. Wa asyhadu. Ana. Muhammadan. Rasulullah. Rasulullah. Bismillah. Tas nurun ala nurin yadila uli nurihi mayasya. Nyat ingsun nislamakan kabih demit kami jasate anak kuatku. Asyhadu ala ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Demite pinter kan cekepet trek lho sing apik met. Demite langsung bener ngaji. Cek. Demite pinter ngaji kabeh langsung ngaji omeng pas edan agung bumi tamasa. Ora peduli mantan demit santet nek tobat ilang sifat kafire, ilang sifat iblise, ilang sifat setan. Ujo kemawon den paringi Gusti Allah cahaya keislaman ana ing pira-pira dadane bangsa jin kabeh tukun masuk agama Islam. Islam kabeh. Islam tersane Gusti Allah. Padom do. Kuntine tak celuk jenenge Dewi Kunti mlebu neh. Ces. Dewi Kunti asalamualaikum. Delon iki dodo menapan delon cahayane delon. Nah, awakmu percaya ta? Delon. Dan belum percaya tak? Ini cahaya ini jamu sekali mau saja. Oke, saya ingin mencoba puluh bintelung. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allahu somad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan akad. Maca. Kul huwallahu ahad. Terus. Allahu somad. Terus. Lam yalid. Walam yulad. Walam yakul lahu. Ya aku lalu kufuan ahad bisa ngaji ya kan pinter bisa kan ya jangan maco ini gak sabuk parah kan maksudnya nuri Allah memancar nuri jiwa-jiwa ini di mencikap berkukur bisa di Islam bisa ngaji kesana ngalah subhanaka la ilma lana illa ma'alam tana inna kanta lani mulkati pinter ngaji dewi-dewi maco Anas Saki sakliane awakmu apa sing jasane bojan? Kula ene, nogo. Kula. Ene. Ketek. Oh, ketek ge. Kodhe. Kodhoke. Nesuk nduk. Kidiwo. Harimau. Harimau sing nyengit mung wis. Tapi harimau ne mlebu sik. Bleng. Harimau salaman bae to. Harimau salaman bae. Salaman to.
salaman. Bukan iki jenenge Muhammad Harimau. Assalamualaikum Muhammad Harimau. Sing banter. Ngomong gak patek genah. Ki tuwek iki. Tak gawe nom. Ari jalu kawang nala bisa nom tes. Nom ganteng. Tak kayak kuplo Mbah Tri Blangkon. Cek. Enggo ya Harimau. Tata sik blangkone. Tata blangkon dipasno sik. Tata blangkone. Ki Harimau di dunia sing blangkonan awakmu ganteng ta. Berubah jenenge proses perubahan tubuh Harimau sing jahat dadi api. Assalamualaikum Harimau ganteng. Waalaikumsalam. Kowe mung sing bengak-bengok mung awakmu. Ya tak uji wis Islam ta kowe? Anak Mbah Priye kudu pinter nggak? Si ngajinya sepanjang zamannya sepanjang zaman. Mau cowokan nggak wes? Apa TK sih banter? Alhamdulillah minasayyukum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbilalamin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malik yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kowe kok iso ngaji sapa sing mulang awakmu? Ya, perikatan mulang ngaji. Tidak nak nol langsung kasih se. Kau bagi tobat bareng kami. Ya, berarti matu Tuhan. Kau pengen loh dulu dan apa lah surga dibuka. Nah, betul. Subhanaka la ilma lana illa ma lam tanaina ka anta alimul hakim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arja samawati wal udal muttaqin. Alladzina yunfikunna fis sara'i wal dharari wal kadhimina al ghaiza wal afina linnasi wallahu yuhibbul muhsinin. Dano bangsamu sak alam dunya roh nikmate surga kang gumelar kaya ngopo. Wasinen le ning kono ana apa surga kene? Ana apa? Kasodi. Apa? Makanan sedap. Jin yang duwe surga, manusia duwe surga. Apa nek makan sedap? Wang wedo ayu iki midodari ayu widodari jin ya nek. Apa nek? Seneng. Yo yo wes nomor 3 apa nek? Enak apa lu? Enak apa delok? Ha. Wit-witan seger-seger. Wit-witan seger-seger buahe seger-seger terus nomor 4. Laute maknane banyune telogone bening-bening nomor 5. Bagus apa ya? Widodoro widodoro. Heeh, iki kanggo wong wedok-wedok lha sing ganti bojo lha ijo widodoro. Enak tenan nomor 6. Delok ae. Gedene kan sakmono, Mbak. Enak apa nek? Apa sih kok ora jelas iku? Ya apa? Padang tret. Apa cahaya, cahaya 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 yang berkilauan. Pemeneh nomor itu. Kayak panas sih neraka. Apa? Panas. Aja mbok iteng neraka ning dalan kok. Oh, neraka iso. Aja setengah asap itu apa? Sen mbok ruwi ning ngono. Apa sih? Enak istana apa gak? Dulu kan? Aiko, aiko! Istana buat ya ini! Istana gede! Alladzina yadkurunallaha qiyama wa quda wa la junubihim yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadha fadila subhanaka faqina adzaban nar. Ketek lebu, bleng! Oh, saya ngerti. Salim, Pak. Ambil yangnya salim. Jenengmu siapa, Pak?
Siapa? Ahmad. Jenenge Ahmad. Siapa sih jenenge? Mbak Abi. Jenenge. Wes Ahmad ketek ngene. Iya. Iku lanang apa wedok? Lanang, Mbak. Lanang. Iya. Tak cek we. Wes maca Anas, Anas, surat Anas. Hmm? Surat Anas. Heeh. Ya. Yang maca. Bersyukur kepada Allah. Kita jadi anu teh apa? Mat ada jadi tas, jadi wiritan. Sik. Jadi kalungan, kalungan. Oke. Jadi kita kayak udah pri ya di YouTube ya. Hop. Teh lagunya jelek. Halamannya teh. Tas iya. Wae pengen ngaji ning kene, apa ngaji ning kono, ning dhuwur kono. Kabeh ya. Dajal maca selawat Nabi ping pisan. Kok pinter ta awakmu? Sapa sing marahi? Nek wae mung umpama gak mlebu Islam nek jugur neraka. Wae pikir neraka gak wae. Kira neraka wae. Uji panas. Tak cedeki dadi adem. Lho, nerakane kono sisih kuwi ngono lho. Salamun qallam mir rabbir rahim wa mtayul yauma ayuhal mujrimun. Tek buka delokan enak kok. Iku lho. Delan, kok dadi wan. Enak apa ning neraka? Enak apa, Bu? Ketek lebune blengces. Enak apa, Tek? Enak apa? Aja wedi, Pak. Enak apa, Tek? Apa? Mbah-mbah sing ngeluk aku. Mbah-mbah sing ngeluk aku. Apa kuwi? Sebater? Mbah dukun. Akeh sing dijegot neraka. Akeh sing dijegot neraka. Iki besok mbah-mbah dukun wong tuku dijegot neraka. Apa nek delokan kuwi nek ning neraka? Wong sing seneng, wong sing ngongkon nyantet dijegot neraka. Apa nek wong sing seneng maksiat kejegur neraka apa nih? Binjeng karo ketek. Wong sing ora gelem sembahyang. Wong sing ora gelem sembahyang. Apa nih? Aku sembahyang ya. Aja kaya aku tapi aku wis sembahyang kok. Aja kaya aku mau saiki wis sembahyang. Kon mbah pring ngon sembahyang ya. Ya ngaji ya. Ngaji ya, Mbah. Iya, ngaji kabeh ya. Iya. Saiki kodoke tak lebokno. Kodok ngorek bleng. Kodok ngorek ngorek ning blombangan teo te blung teo te blung teo te blung dok, assalamualaikum dok. Waalaikumsalam. Wih kodok wedok apa langan mati? Langan wis tua mbak. Kodok langan wedok, siapa jenengmu? Muhammadun siapa sih jenengnya? Mbah Pri. Mbah Pri kok ajaib ya. Kita jeneng nol, padahal kamu tak apa-apa. Tes ngaji. Ngaji apa, Mbak? Ayat kursi, Mbak. Ayat kursi? Iya. Ya. Ya, bantar. Allahumma ya Mbah kodok.
Enak kelawar itu ya? Kelawar itu sih. Kita tak konanin saya itu ya. Kelawar ya. Padam dulu. Kada iki tak ngaji cuma wis tuwek enek patuke. Besok sapa wae wong lanang wadon nek wis tuwek ngajine enek patuke. Ngono kuwi. Nagane mlebu sik. Sing buntute dawa ireng. Mlebu. Set. Lha sing ngeyel iki to, Go. Assalamualaikum, Go. Nek nagane nek hormat karo wae. Salaman do ambek bae. Salaman do. Dibondom. Wes terbebas do. Salaman do. Iki sapa iki? Naga iki. Apa iki? Kelawar. Lha kok ganti kelawar langsung ya. Assalamualaikum kelawar. Gala apa? Gak usah ngomong-ngomong ces. Ngomong. Kelawarnya masuk gleng. Puf. Assalamualaikum. Sek lunggu sek to. Wo lunggu. Sek tak sampe sek asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ces. Sen. Lunggu wo, lunggu lah wo. Turun sek. Lawan tak dulu. Lawan cek kabeh iki.